Musiknya ya. Iya. Sakit ya, Mas. Tapi nyuwun medal kedap, Man. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Ayo, Matur nuwun Pariyanto. matur nuwun dumateng Pariyanto. Matur nuwun, Pak. Hei. Hei. Kowe iki malah bleset tok. Mas Kritik le nembang le ngotot-ngotot koyo ngono kok. Mas kritik iki lho. Le nembang koyo ngono kok. Lah ya wis lho, Bos. Ora kok saut. Mas Kritik nembang ki sautan. Mandokmu ora jamak. Iki lho manut pemimpin bijaksana ngene iki. Iya to. Wong kena koncone wis koyo ngene kono kok ndak siap. Kula piye? Mas Kritik nembang Pak Riyanto saut. Siap. Aja mek panganding-landing. Musik Oh, reki. Oh iya. Dalang iki luwih pengalaman timbang sampean iki. Saya bagaimana? Ya. Saya bagaimana? Tegaskan. Matur suwun dumateng Pak Riyanto. Saut. Siap. Oke, masuk. Aja mek ndingklu. Ngono lho, Oke. Bos. Penake koyo ngene kok iso. Musik. Wih. Giling-giling. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Hop. Ya Allah. Sing rada cerdas to, Mas. Jare kok nyaut. Lah nyaut ora katik tangan. Lagi napa? Mas Kritik katik cangkem yo disaut katik cangkem no. Lagi nyaute nggih napa? Matur suwun dumateng Pak Riyanto. Saut cangkem, Saute nggih apa? tutuk cangkem. Oh, karepe kono ki nek aku nggih cangkem, sampean yo nggih cangkem. Nanti aku gawe lambe. Cangkem, lambe. oh lambe. Oh, ya lambe ngono. ngono lho. Iki pemimpin Piye to? pengalaman Kok ndak tanggap dalam belas. Oke, oke. bijaksana. Baru. Durungane. Nyaute nggih apa? Ngangge lambe. Nah, ngono lho. Ora nge tangan Coba, Pak. ngono. Oke. Ojo ngisi-ngisi. Ben gitu. Wih. Awas. Pariyanto matur nuwun sedaya. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Rusak iki, rusak. Kok iso suwe ngak. Jare kok nyaut nggih lambe to, Bos. Kowe kleru nek nyautmu gawe lambe aja karo aku. Karo Mbak Ismiati. Saweneng kowe mesti. Piye neh? Maksud iki nembang iki. Bengok-bengok, Pak. Suarane tok ngono lho. Nah, Nah. ditokne. Piye aku? Ora kok terus contongmu karo contongku kelek. Matur ngono suwun ora. dumateng Pak Riyanto. Awakmu melu wong bengok. Ngono lho. Aku piye? Aja Bengok ngisi-ngisi ben lho. gentenan. Masyaallah. Wah, aja mendo-mendo to, Mas. Iki aja ngisin-ngisin aku iki mek dulurku lho. Sampean iki lho. Aku piye? Bengok no. Oke. Tak turuti ya. Matur suwun dumateng Pak Riyanto. Disusul bengok. Lah ngono lho. Ngono lho. Aku metu suarane kowe ya metu Ya suarane. ya nggih melu-melu kowe. Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Oi. Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Yo! Woi. Kok dirungokne kok iso bengak-bengok kaya bocah. Kowe iki ditanggap lho ora guyon lho. Jare kon bengok. Bengok ki metu suarane, napasnya keluar. Piye? Napasnya keluar. Oke. Wah, Jan. Wangel Mas. Berarti aku piye? Napasnya keluar. Siap. Ayo. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Ingkang sampun anggelar budaya. Jan. Lah malah sing metu napasmu iki. Kowe iki jali sapa ora? Jare napas. Nek aku nembang matur nuwun
dumateng Pak Riyanto. Saya? Terus sampean ingkang sampun gelar budaya ngono lho. Nah, itu Oh, namanya alah, Purwokanti. Purwokanti to, Ya. Mbak. Dwi Lingga salin nukara. Betara Betari. Nah, Ngono lho. Dewa Dewa Dewi. Dewi. Ngono lho. Rempelo. Lah, kuwi sekilo 15.000. Ngono. Aku mbok kon isin lho, nek Pak polisi aku mbok kon muni rempeli rawan. Hei. Ora ngawur. Wis rempelo. Kok dadak gawe kuwi barang. Aku Ayo. piye? Berarti sampean piye? Matur nuwun Pak Riyanto. Pak Riyanto. Bapak Riyanto terus sampean. Ingkang sampun. Kose, Oke. kose. Aku tadi ya. Heeh. Ingkang sampun. Kose. Lah ya aku nyentuhne lho. Yo, Ingkang nonton sampun ya, engko. gelar budaya. Nah, ya ngono. Ingkang sampun. Iya. Gelar budaya. Ya, ya. Ingkang Kose. Aku dhisik. laku. Keri. Ngono. Aku dulu keri, ngono lho. Aku Sampean keri. Ngono. Ayo musik. Rege. Woi kose, kose. Kose. Aku sih. Ya. Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Iya, matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Stop. Ayo wong mau wis ngerti kok ora ndang nyanyi. Jaringko. Piye ta iki? Saiki Ingkang sampun. wong saiki kok malah dhek dhisik iki lho. Contohnya Pak, jenengan sing ngarep. Matur suwun dumateng Bapak Riyanto. Ingkang sampun gelar budaya. Kula namung sareng nderek ndedonga. Amugi Pak Riyanto panjang yuswa. Oh, matur nuwun ingkang nembe disunat. Apa iki? Matur nuwun ingkang nembe disunat. Ayo. Purwokanti. Nah. I. Nat yo nat. Nah, contoh Matur suwun ingkang sampun disunat awake mugi-mugi mendapat nikmat. Lah kuwi lho, ngono lho. Kok dadak marahi? Masyaallah. Jan. Sabamu wis teko ngendi-ngendi perkara sunat kok marahi lho. Jenenge menungso iki lali iki bingung iki enek lho, Bos. Ora usah lali. Tapi yo mikir. Oh dadak mikir. Dadak masamu. Ngene iki improvisasi spontanitas. Improvisasi kulo penak nek bukune. Kene iki yo mikir banyolane Endi buku apa iki? Lah kuwi apa kuwi? Iki 1001 mimpi. Pak polisi, ya cekel Pak polisi kuwi. 303 kuwi kok iso. Saya coba iso ora? So, Jenengan sik Pak Eko. Matur suwun ingkang nembe disunat. Nah, ngono. Ora lali nindake zakat. Ayo, sampean lho. ayo, Stop. ayo, plonga. Zakat. Iya tak, bingung tak kono. Bingung. Ayo. Aku ki Bisa ora jenengan? memberi gambaran Ya, ngono lho. Mbak, den nutur kulo. Wae kono mek plonga. Akhirnya bingung to jenengan. Ngengkel. Ora ki angel dadi pelawak ki angel, Mas. Ayo, Ayo, matur nuwun ingkang nembe disunat. Ayo panjenengan. yen tak sawang bapak yo sregep zakat. Ibu ora lali nindake salat. Insya Allah keluargane selamat donya akhirat. Oh, Akhirat. oh, donya akhirat. Lesetne to. Mek karek otok ki ra iso.
Iso no. Oh, oh, Lah iya. oh, oh. Lah ngono tok masa ra iso. Aku mang piye? Ayo kita. Ora pas kok iso. Iya. Ngono lho. Terus ke. Dadi Pak Rianto ki ben seneng ngono lho. Hmm. Kula ngampil sindene setunggal. Ayo. Monggo-monggo pundi sing ajenge dipenggal adi. Sik. Kok dipenggal piye to? Monggo-monggo sinten ingkang dijajal. Kok dijajal. Kok dipenggal sindenmu tanpa ndas kok. Kok dipenggal iki lho. Wah, iki bahaya iki. Wis. Kok ngengkel berarti. Jajal, angel lho kuwi. Kula badhe. Ayo coba. Ayo. Sampean Mas Ludo. Kula badhe ngampil sinden setunggal. Monggo-monggo Sapa sing jajal. Aku meling yen ngadeg jong gawe sandal. yen ngadeg santai aja kringkal-kringkal. Kula ngampil sindene Mbak Puri. Yen Mbak Puri sinden sing cantik sekali. Bocah ayu gemes ketor merak ati. Memang Puri dambaan hati. Oh, dambaan hati. Dambaan hati. Dambaan hati. Dambaan hati. Aja klitik lak nami kula. Dagelan asli Mas saking Ponorogo. Kula ngriki nderek-nderek ndedonga mugi Parianto insyaallah panjang yuswa. Ya kana. Kula cok luduk cok asli teko Blitar. Apik. Aku Banyol ya sregep ikhtiar. Apik. Keluargaku awet ora bakal bubar. Apik, Bengi iki main ning Pak Rianto insyaallah tetep dibayar. Asik. Kula niki Ayo. Sri Mantulen asli Tulungagung. Ayo terus terus nih. Kabeh niku demi tetulung. Apik, cocok, Om. Seni budaya kudu tetep agung. Iya, terus Merga kula saking Tulungagung. aku wis sewengi mek Tulungagung tok iki. Ayo pokoke Bengi iki dalange Mas Eko. Dalang bagus pancen gondang kaloko. Biayine gedhe disawang kok gagah pideksa. Ayo. Yen neng omah seneng gendaki tangga. Betul. kuwi anu
Ayo. Dik sajake kok ana perlu. Terus sono. Agak sana, Mas. Dhuwur. Oke. Agak sana. Minor. Dik, Dik. dik, dik, Iya, iya. dik. Iya Mas. Dik sajake kok ana perlu terus ke. Si esuk kok nangekke tekku. Nangeke aku. Ayo aku tangi tekku ya tangi lho. Apa? Neng tanganmu kok nggawa palu. Apa to arep mbok go malu tekku? Malu aku ayo Oke. coba kono gandeng tangane sik. Puri. Dalam Mas Masya Allah jan selasi tenan. Dik Dik sajake kok ana perlu. Si esuk kok nangekke aku. karo kemayu dong. Neng tanganmu kok nggawa palu. Apa to sing rusak dipanku? Weh, anu wae ra iso menjiwai. Sik. Kowe. Ekspresimu mana? Ekspresimu mana? Sapa aku iki? Itu loh, Oh, yang itu. laki itu loh. Ekspresimu mana? Ekspresi, wong jenengin njaluk kok iso. Ayo coba Aku musik. nesu kan iki, Bang. Nggih. Adik sajake kok ana perlu. Asik esuk kok nangeke aku. Neng tanganmu kok nggawa palu. Apa to arep boke malu aku? Ayo, mloyang ayo. Adik Mas, kowe ra usah suloyo. Dek, bengi metu karo sapa? Ning lambimu lipstike sapa? Yen dudu bocah wadon. Iya. hop pur. Kaya adik mikir apa? Monggo. Ingkang kajibah sak bawane. Pak Gani Sinoman. sinten Pak? Adik. Sebentar ya. Oh, Yang gembira. Sing gembira ana
wis manis merak ati wis suwenggan kula lono Nggih ngoten niku lho Pak. golek isi podang jenar ipo bunga ing atiku nyanding bisa dadi
kaya telon druwung jan. Asa. Iki- Kaget aku. Iya. Iki didak Mbak murung mari kok iso. Bangsane. Mbak Naning. Engko dikira Mbak sapa? Mbak Naning nu bu kluthuk lho. Oh iya. Ya kene. Sik, iki akeh banget pamundhut, Mas. Nggih, nggih. Bintang tamu dari Balong Rejo. Oh wonten nggih. Sik Jan. saka Boyolali, Mas, keluarga besar saka Boyolali ku Ora, Mbak ora. Bel. Nggih nggih. Ya terus ya. Siap. Rek ayo rek. Lagu mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek, rame-rame bebarengan. Angel Ayo Kak, sapa gelem melu aku. sama Ayo Kak, Ririn sama Mia. Ya tok, Rin, ya. Sapa ngerti nasib awal lagi mudun. Ngono iki terus nondo. Iwak sapi dipangan marai gizi. Iwak wedhus, Dipangan nambune prengus. iwak celeng, Dipangan ya ora keneng. yen iwak babi. Siriane para nabi. Panganan apa? Enak disemoga Adoh, lah kuwi digawe nduk. Pangan ambune Ambune prengus, prengus. iwak celeng dipangan ora keneng. Iwak babi siriane para para nabi. nabi. Ora nabi, Mas. Napa? Sirikane para santri. Nah, Ngono para yo santri. nek. Ngono Ya, coba. ya, Jajal. Iwak sapi Dipangan marai. gizi. Ya, iwak wedhus Iwak wedhus dipangan. Ambune ambune prengus. iwak celeng. Ayo kena. Iwak celeng Dipangan ora keneng. Ayo. Iwak Tapi ciriane para santri. panganan opo? Bukolah. Yo. Yo, Apa? Nah, ngono lho, Nduk. Ngono, malah gerane sing ngono. pojok dhewe iki malah kaya kena setanting. Ngene lho. Iwak babi sirikane para santri. Panganan opo? Aji semoga lato. Panganan opo? Aji semoga lato. Tung tung. Nah, ayo jajal. Terlalu lincah. Yo, loh, kamu harus totalitas deh. Lek ora mencolot ya. harus Lek ora Dang, dang, mencolot dang. dandang. Slet. Nah, ngono. Ayo coba. Iwak babi sirikane Ane para santri. panganan opo? Najis ukolato. Panganan opo? Najis ukolato. Nah, ngono lho. Go. Nenek jajal mencolot pisan kas. jeng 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 jeng. Najis ukolato. Panganan opo? Najis ukolato. Panganan opo? Najis ukolato. Oh, begini iki lho, wong wedok ini iki lho. Piye Mas Ludo? Begitu mencolot ping pindho. Oke. Ale. Rodok
lagi Siap, Mas. siap, siap, Ya, siap. terima kasih.